fans Aknil Lovers, semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Tetap dukung karya-karya Niken dan juga Mas Akbar. Terima kasih buat Aknil Lovers, I love you semuanya. SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya ta. Yen didusi. Iya didusi. Dicawiki lek aku ee. Tandone apa tandone? Enggak, terus Ora nek pempese tandone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak padahal bekas ee lho kuwi. Lah saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sar. Iya. Gamelan apa musik? Sama Niken tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lah sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sapa namanya? Hei! Silap. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke, oke. Biar oke. anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Ning yo. Aduh, maksudnya Lah, yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki apa? lho bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu ada layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Mas? TikTok, Ya. Ya, Bukan. Nadanya Mas. Top Adanya, topan adanya. itu kan ada toh. Oh, top-top. Ya, Sop-sopan. top topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Nanti kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane. Aduh, aku angel move on. Iki loh, bocah. Nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh siap. iya, Bu iya, iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Ini biar Siap. Niken dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Duk. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri. 3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli. Suka-suka.
biasa Sik. kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung cak percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Sik, iki ketoke kok Masya Allah, ya Allah. iki wong apa setan? Kula tak Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Iki kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja kowe binjai. Tanduran gedang tek. Ini wis karo omeh. Aja cedek-cedek Lakono wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Murid Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel apa sih? Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang opo Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niki? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten. Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa sik tasik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Higel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok Lho. setok ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yusama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok masa koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. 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 Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka wae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi.
Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang ngono Mas aku ya. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang isa apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tindingane. sisa tak dianting kempos ya kemalan karo Mas aku. Ayo. Iya, Mas. Kuwi lho. Dari selindro iki lho. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, Nduk, urung. Kuwi les geblak kagek apik, urung. Mas. Iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu, Mas. Anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lha sinten? Iki iki namanya Mbak Anya Layangan Putus lho. Iki Mbak Anya Layangan Putus. Oh, lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tentang tebang. sih. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes ki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, neno no. Nanane. Wis ane. Simper ledang ler ananda nyameng marang asa sondir cinde angore rek kopi rasa jalma kalaku ile Katon lembeane meraga sinter ledang ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile Katon lembe ane maraka simper ledang ler ananda nyameng marang asa sondir cinde angore rek kopi rasa jalma kalaku ile katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile katon lembeane meraka simper ledang ler ananda Selawi 6 likur.